Iya. Oh, kowe tak tinggal kaya ning Gunung Kidul. Iya. Kok ditinggal piye? Lah salahe wong bar limbahan kok turu ning ngene tanggane sing wayangan. Bareng bubar iki tak goleki ra ono, tak tinggal ki mulihe bareng gamelan ning dhuwur truk kae lho. Gleling kae. Iya. Dadi wong mongko mbokne lemune ra jamak-jamake dadi kaya truke kaya ngusung gamelan rodamen. Beduk. Iya. Halo. Hai nembang. Halo. Ngapa? Halo, piye halo to? Kowe kira sasok ulah haluro wong to? Apa sontek sekne apa piye? Sontek apane? Edan kok disontek. Ah edan ya disontek nggon sirah. Iya. Ya lara. Manuteke. Iya. Wong ana wong halu kok dihalu. Wong ki aja kebangetan le sumeh, aja kebangetan le gampangan dihalu. Ya nek wong iki halu ki arep ngejak kekancan, nek arep ndene niat elek. Wong ki sapa ngerti? Kedung jero iso dijajaki, atine wong sapa sing ngerti. Ora suudon karo sapa-sapa, ning aku ngandani. Iya. Kan Monggo Mbak Agnesia Nandasari jumeneng Mbak. Ya, ki anakku wedok. Ya. Ki le sapa Gunung Kidul kowe taun pira nok? Taun 9 pira ngono kowe mbiyen kelas 2 SD wis tak jak sapa kene. Oh. Nek sing padha mresani aku wit mbiyen mesti aku mbiyen sok nggawa musik. Dadine dhek nyanyine mesti bangsa 5 menit lagi. Ngono kae. Nek ora aku ya apa kae ada tamu kae apa kae? Malam Minggu siapa ketuk-ketuk pintu. Nek ora aku ya Mas Warso. Iya. Andalane Agnes biyen nek melaku Mas Warso. Kumismu. Aduh, kayak Gatot Kaca. Lagune piye? Lali aku wis pirang-pirang puluh tahun kok ya. kula ketinggal nika nggih ten Gunung Kidul nggih, Pak. Iya. Oh, kowe tak tinggal kaya ning Gunung Kidul. Iya. Kok ditinggal piye? Lah salahe wong bar limbahan kok turu ning ngene tanggane sing wayangan. Bareng bubar iki tak goleki ra ono, tak tinggal ki mulihe bareng gamelan ning dhuwur truk kae lho. Gleling kae. Iya. Dadi wong mongko mbokne lemune ra jamak-jamake dadi kaya truke kaya ngusung gamelan rodamen. Beduk. Iya. Sri Yuning, monggo Mbak. Pak Himawan, Bapak Wakil Bupati karo sapirangan nuwun Sri Yuning. Ya, monggo Mbak diaturake. Ya. Sinebut lawan putri. Ora percaya nek ditonton wong sak donya. Ki eneng sing WA aku kula nyuwun samping gunung sak penggemar saking Jerman, penggemar setia monggo. Ya. Kula Mas Tomo saking New York. Weh, New York Karto. Udu. New York USA kono. Oh, USA. Ya kuwi ya pendak dina ya mresani. Kok pendak dina ora ngantuk. Lah kono awan kowe ora oh cah kuno. Kono ki awan bolak-balik ing bumi iki awak dhewe iki nang kene bengi. Nang kene iki bulane bersinar, nang kono matahari bersinar, kono awan dadi kono nang nyambut gawe karo nyetel streaming. Oh, mulane cah kuno. Mulane kowe iki tak nang Jakarta wae tak jak numpak bis tingkat kok mlayu medun. Tak takoni alasane, ngopo mergane? Dhuwur ora ana sopire ngono nabrak. Sopire iki ngisor tok. Dhuwur rasa digawe. Iya. Ya. Sriuning musika tuban. Saking Mbak Cahya Pontianak. Ya, nyuwun lagu yoan. Saka Purworejo. Oh iya, Mbah. Oke banget ya, Mak. Oh, kae ana malah ana sing wis nyetel ning Budi Kelir kae lho. Kajahe kurang marem kae. Iya. Terus putra Kanjeng sira lawe
Yo. Tak pranggung bajana Bebelo Bebelo Wiratmaya Paris Prancis menyimak. Ya, matur suwun ya, Mak. Wah, jan terus Panwurung Sri Uning gugur Mas Haryanto Kuwansing Riyo nyuwun gending caping gunung. Ya, sugeng dalu PWKS Wonosari. Wo cerak iki. Iya. Kok dadak pirim WA mbok ndelok. Ayo. Dadi kusumaning Bangsa Pak Partejo saking Pusri Palembang. Wah, piye iki sida ngundang ora Pak Partejo iki? Iya. Desember ya, Mang. Kok urung ana kabare. Tak wacane ngomen dhek eling. Iya. Piye Pak Partejo? Halo Pak Partejo. Gimana ini jadi nanggap ke Palembang enggak nih? Mah ditawak-tawakke. Yo, mangga Sri Uning. Sri Uning mustika tuban lapur tresna lan sabaya bakti mararaten wirata
Sri Uning wis diaturake monitore sing muni ming kiwa tok. Iya. Ya ora cetha ya, Mak. Iya, mulane Agnes mau nyanyi cetlek ngono kok. Sing krungu ming kupingku kiwa tok. Iya, monitore sing mburi kelir ya mati. Biasane ngono kuwi sok-sok kesenggol terus ucul. Iya. Apa piye apa ya pancen rusak. Iya. Ngono ya, Mak. Ya diterusake. Iki akeh sing padha nyuwun samping gunung nok. Ya. Ning tak aturake caping gunung sing gaya Madura. Gaya Madura. Iya, sing nyanyi men iki sindenku sing esuk mau lagi rampung mari Gejala Edan. Iya. Nggih. Mbak Anting Lambangsih, pesinden saka ngendi kuwi? Saka Banyuwangi. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jan, muga-muga ora kumat. Iya. Ya. Mbak Anting, ya semester 4 nang Institut Seni Indonesia. Ya. Suarane wah gali-gali tenan asli wis. Kowe nek kaya ngrungokke suling kae iso kaya persis suarane Mbak Anting. Oh iya. Mbak Anting. Ayo. Halo. Ayo nembang. Halo. Ngopo? Halo, piye halo to? Kowe kira sasok ulah haluro wong to? Apa sontek sekne apa piye? Sontek apane? Wong edan kok disontek. Ah edan ya disontek nggon sirah. Iya. Iya lara. Manuteke. Iya. Wong ana wong halu kok dihalu. Wong ki aja kebangetan le sumeh, aja kebangetan le gampangan dihalu. Ya nek wong iki halu ki arep ngejak kekancan, nek arep ndeni niat elek. Wong ki sapa ngerti? Kedung jero iso dijajaki, atine wong sapa sing ngerti. Ora suudon karo sapa-sapa, ning aku ngandani. Iya. Kan paham ora kowe iki jak omong mah. paham iki lho Pak Diro. Jare kuwi lho. Ha piye dicopot ta piye? Rarangkepan. Ayo sing nek nyindan aja nganggo jarikan, nganggo klambi renang berarti. Iya. Wong jarikan kok bingung mulane dikulinake jarikan. Sekarang itu sudah mulai getol, sudah mulai di mana-mana ada apa jeneng iki? Melestarikan budaya. Ya. Wong mlaku-mlaku ning mall nganggo kebaya, nganggo jare. Ning ora nggo gelungan, rambutnya diure. Melestarikan budaya Jawa. Nggih jenengan mengke nggih mboten sah copot-copot. Dienggo sampai sesuk. Ora masalah nek aku wis kulino kok aku ki. Tekan omah ora salin bruk langsung turu tangi ganti jare mangkat meneh biasa. Walah dalang harapan bangsa tenan. Wah iya kok ya. Rak rada edan no. Kata-katane iki sok angel dipahami ya. Iya. Ya ngono kuwi dalang harapan bangsa. Iya bener. Melestarikan ya Pak Du. Melestarikan. Kan wajah-wajahnya nggih perjuangan to niku. Apa? Wajah-wajah perjuangan. Jenengan maksudnya niku. Maksudnya piye? Ngrekoso ngono uripku. Wis ben sak karepmu. Iya. Wajah perjuangan niku. Oh, iki ngarake ati senengane kowe. Kuwi nek nang dalan ana wong tok uneke gluk wajah perjuangan. Iya lara ati. Ayo, anu apa caping gunung. Caping gunung. Madura. Ya, dibawani Ting. Ya. Lah piye to Pak Des? Sing sopan. Sinden metal yo ngene iki. Sinden metal ya sesuk didol ada. Sinden metal kok njo malang kerik ora. Nang kene iki lenggah Pak Duko, Pak Lurah, Pak Wakil Bupati kok meten. Ngapunten. Kaya wulune keleki apik-apik oh. Ya.
Ye, sayang ya lele. Nek ngrungokke suara. Ora. Lar. Gah aku nek kumat. Enggak. Ya mengke disuntik. Jus. Oh, apa-apa kok diwangsuli. Nek ngrungokke suarane pancen apik. Nek ndelokke rupane kuwi cicakane mit. Iya. Nganggris ngantuk ngono iki. Ya ben api ya. Sampe yo nyawang wae yo. Ayo, aku iki ndelok cah iki ngopo to ya. Bul ngantuk, gayane ndelokke lakon. Ya. Keguyu lho. Ayo ben dikeguyu wong kok iki. Yo, kowe ubek wae iki ngopo to cah iki? Sik to. Ya. Mun memajeng kon gerak jenor kuning ratin Terus kembang ngitungi duit kaya wedi ilang. Kaya matamu kok ya weruh ngono lho. Wong iki dhuwit iki ora tak nggo aku iki arep tak kekke bendaharane. Lah iya engko ya iso hitung-hitung. Ayo ben wong kowe nyanyi kok kowe iki cerewet ngopo ora? Ya kaya iso-isone weruh ngono lho. Iki men tak teteli ben ora tememplek. Iya. Ya. Alah. Kembang bayi madari. Wah. Apa? Weh, malah diwangsuli. Wis ben to ora. Ya wis to sampe hitung-hitungan dhuwit wae, Iya. aku tak nyanyi. Iya. Iki ora macem-macem lho, bapakne dukun santet lho. Banyuwangi aku wis diancam. Pak Dik kok ngecek aku terus tak santet kowe. Aku tratap ngono, arep tok santet apa kok lebon iki kipas angin wetengmu. Engko rak kowe ngene iki terus. Iya. Digawe ngono kaya penak. Ujen. Yalah. Panas hujan, ya. Ngopo to Pak Dik nyawang terus? Lho, jarikmu lho tok cincang-cincangke terus ngopo? Tak andani to. Sret jengkolmu mlotot. Piye Pak Dik? Ora kumat lho, ora kumat lho ya. Anteng. Dalem. Oh iya sadar berarti. Nek wis ngomong ya Pak. Kae Pak Wakil Bupati Lenggah iku ora begijikan. Ya ampun. Oh, bayamu. Ngono ming arep njaluk det ya kowe. Ayo ming tekan sampean ra dikekne aku. Engko tak paringi. Tenan. Ning sing apik lho nyembang. Oh nggih. Siji sing nembang apik, loro aja kumat. Panas hujan ling-aling sayang.
Kuwatir, aku suwe-suwe kuwatir. Engko nek nggon jengkelit. Pasik capek. Ayo capek. Gunung. Yo kanca-kanca bareng, yuk. Misoa capek gunung. Yo sayange Slendro. Nasun base iringane ya cara kono lho iki kendhange kendang Mbak. Wow, berarti saja entuk bojo Banyuwangi ya. Ndak mah bengok-bengok malah. Weh tuwa. Apane? Ora dong ora sak ngerti. Doro kendange lemu juga terano suruh sing ngendang lho. Mas sampean ganteng kok. Alah ngalem, men joget-tamu dikendangi. Wingi Ya bene pas sisen aku nek ora pas. Ha iya. Nek ora pas terus mau ngatungi antem barang ngene iki. Iya, aja digawe nesu cah. Kumat aku lek Semarang iki. Heeh. Ya. Jarike. Aku tobat aku. Kae ngopo ae tangane siji kae? Belajar ngene lho. Nek meneng Jawa iki Pak urane tangane siji nyekel weteng ngene men sopan. Nah. Wis ora satok owah-owahi, kono ora satok owah-owahi wis. Ha ngono kuwi wis. Kuwi ngopo dikempit barang ngono kuwi ngopo? Ben rambegar. Hah? Ben rambegar. Nek wis wancine mbegar iki mbegar dhewe. Piye dikenekne apa ben begar? Aja. Ora kumat to kowe? Mboten. Oh ya wis. Iya. Mangga. Ayo. Syukur bisa
Jos. Apa guyu-guyu demen aku sengsara. Sengsara duduk sengsaru. Ayo ora, aku seneng delok jogetanmu pas terus ki seneng. Tak kitang bingung trang tung tak tung tan. Jeling. Ora tok ngene. Aku manut kecereken jenengan lho. Ora tok ngenek-ngenekke terus lho. Engko pundake medun gulumu dawa banget. Walah nek guyu. Iya, aja ngapura. Aku sing nyuwun ki ngapura teng aja kuwatir. Kowe iki isih lugu banget dadi ana apa-apa ki tok aro-aroke. Iya. Iya go guyu tok unekke. Ngopo guyu kowe? Iya. Gerak suwe-suwe rak yo mapan. Iya. Ya terus, ya. Syukur bisa bebas ono desa jadi jepane kari dhewe deloken wae Mas. Apa? Sapa sing entuk ancam ki sapa? Mas Jenko. Sing ngendang wae. Heeh. Santet wae. Heeh. Kanker keringet. Disantet kok kanker keringet. Ah keringet ki metu saka awak kok kanker malah. Iya. Iya. Ayo bocah ora uru kowe saiki jarike medun kabeh ora ta ya kowe. Ya wis ben ae. Bocah wingi sore. Iki lek ceria ya ming saiki no. Oh, engko delok engkas nek rampung limbukan ta. Mecucu elek pengajian. Ngantuk wisan. Ya, terus karo tangane nutuki apa-apa. Nyekel jungkan kowe blek didek. Ayo kene mayang ya kisruh kae ya. Iya. Ya ora apa-apa arek lagi ajar melek sune. Kulino malah insomnia kaya kanca-kanca pengrawit kaya kanca-kanca sinden. Nek pas prei awan malah ora iso bengi malah ora iso turu. Iya ya Nak. Ya mergo ya donyane wis diwalik le nyambut gawe bengi le anu leren awan. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ayo genti Mbak Ika Suhesti. Ya. Made in Gunung Kidul. Ya di ben Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya, bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya.